menapa menika mboten lepat. Krana kula ngrumaosi tasih cubluk cupeting nalar tuna ing budi cingkrang ing samukawis. Lan kula inggih ngrumaosi menawi kula dereng saged ngudhaken gesang kula menika kangge nusa bangsa lan negari Kanjeng Rama. Ger pun Rama iki saektine bombong dene putraku Abimanyu ingkang dikakudang. Ing besok bisa nerusake sejarah ing ratu. Nanging krana apa malah kowe sing kendho Abimanyu? Inggih. Krana kula ngrumaosi samukawisipun kula inggih tasih kirang. Kejawi kula mboten pantes putra-putra Pandhawa menika mboten namung Abimanyu. Nanging tasih kathah kados Kangmas Pancawala, Kangmas Gatotkaca, Kangmas Antarja lan sanesipun Kanjeng Rama. Abimanyu kula wonten dawuh bombong-bombonge wong tuwa kuwi lamun nyawang anake bisa padha kasil, tegese bisa ngluhurke lan junjung marang asmane wong tuwa. Abimanyu, sira iku anak Janaka, jagat wis nekseni. Lamun Arjuna iki wiwit cilik nganti tekan semene ora kendhat nggone tansah gedhekke tapa brata. Ora kendhat nggone ngudi kawruh lan kapinteran supaya uripe Arjuna bisa piguna kanggo bebrayan gung. Mula Abimanyu pun Rama kepingin sira iku bisa taruna ngungkuli bapa. Sira ingkang wis dikekudang aja nganti kendhu, aja mangrung tingal, aja mandheg mangu, aja nganti kelangan kiblating kautaman lan lanjering bebener. Tatanen rasamu, tatanen jiwamu. Abimanyu, Arjuna moh lamun duwe anak mung sumindhe marang wong tuane. Anak Arjuna kudu bisa tangkar tumangkar lan kudu mentas karepe dhewe. Lan meneh Abimanyu, sira ingkang wis dikekudang, mula sira kudu tansah ngudi kawruh kapinteran. Krana upama besok sira dadi ratu, ya kudu ngasta daya pangwasa luhur ngambil gaiping widi. Lan ingkang luwih wigati, sira kudu nyandang kanugrahaning Jawata gayuh tumuruning wahyu. Nanging sira kudu prihatin gayuh dhewe. Lamun sira ora bisa gayuh wahyu, utamaning wahyu ning ratu, aja ngaku anak Janaka Abimanyu. Ndara lanang kula Gus Ndara Abimanyu ampun sumengko raosipun mundhak tumpangsuh Kyai Semar. Umpama aku mati wae piye Kyai? Ampun ngaten nggih Gus. Ramamu nggih Ndara Janaka niku
piyantunipun ladak lirih niku pun kawit riyin. Merga kula niku ngomong kang Rama niku bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Piyaine pancen ladak lirih mula yen paring piwucal lan paring duka kala-kala nggih sok mawi pasemon. Margi ngaten nggih Gus. Wong tuwa sing bisa dadi guru, wong tuwa sing wis bisa dadi guru nggih dadi paugraning urip niku kangge njaga murih yuwananing tedhak turun. Tegese karaharjan lan keselametaning kanggo anak putune kudu taberi. Mulangake gegebengan niku kudu dilakoni mumpung isih urip lan sembada. Krana nek pun kebacut mati niku boten badhe saged ninggali warisan. Tegese ninggal warisan pepadang. Merga yen nek wong wis mati niku pun boten saged diguroni meneh. Umpama iso diguroni ya mung tinggalaning ilmu sing dilalah sadurunge mati dipun serat. Utawi cara tembunge wonten rekamane. Niku bab warisan pepadang kejaba niku warisan wujud bondo donya langkung-langkung warisan barang sing migunani niku nggih saged ditinggalke. Mula wong mati niku babagan kadonyan apa wae wis pedhot. Kejaba sangune mung 3 perkara inggih niku setunggal amal utawa lelabuhan. Kaping 2 niku ngelmu ingkang piguna. Banjur ingkang kaping 3 dongane anak lanang ingkang saleh. Mula kados ramamu Arjuna nuturi kanthi pamecut rembug sing kaya ngoten niku mboten luput. Merga dadi wong tuwa niku nek kawruh dienggo dhewe niku nggih mboten becik. Lan wong tuwa niku nek nggadahi anak putu niku mboten wonten sing ajeng njlomprongake. Punten. Mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane mang tindakke kanthi sak becik-becike. Merga sampeyan niku sing diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusu bangsa lan negari. Napa malih jandika niku dikekudang sing bakale saged nurunake sejarah ratu ing nusa Jawa niki. Mumpung niki Jawata badhe matedhaken wahyuning ratu manggayuh nggih Den. Kyai, biar padang trawangan persasatmu mampaing wanci panglong kepapak obor sosro. Dupi aku midhanget kabeh pangandikane Kyai Semar. Taso namung puja sesantiran puja mantra pangestune para sepuh uga pangestune Kyai Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagaku, kapitayan dadi gegondelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Inggih Ndara. Abimanyu sumedya gayuh wahyuning ratu nanging Kyai rening mawa aku dinukan utawa dipecut Kanjeng Rama. Mula nggonku gayuh wahyu ora wujud Abimanyu sing kaya mangkene. Samengko Abimanyu bakal mimba dadi pendhita, mergaya kanthi sarana dadi pendhita. Demen manteng ciptaku nggonku gayuh wahyuning ratu Kyai. Inggih. Niku pun sae niku pun mangtindake kula nderek ngawat-awati etok-etok dadi cantrike Sang Brahmana Muda. Lan percaya mawon sinartan manteping rasa lan tumaming tumindak sarta linambaran ati kang suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal mungguh rahayu Den Ndara Abimanyu.
pungkaning carita linarik nututing basa. Duweng kuno musrasa yen laras saya karaos. Mula cari lah ngrasa wani, roing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ilo kaca. Jarweh wis jenakup cahing carita lo becik wis gumelar jroning pakliran. Yaiku kang sejati, hampir sari paglaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika. Kinurba kudrating kang kawasa. Sari ratri angetri bawana purwa ing tekek dosina, gilir gumanti tanpa gembok. Teman dadi petanganing dina, sasi, warsi, windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar sinirambun. Jawa kaya pating rembah. Dadi pepadhange kutu-kutu alang atoga, buron yang buron toya, dadi pebranane kang tanpa wicalan. Jarung menungso tinitah priya wanita spondo-pondo anut golonganing bangsa dewi-dewi. Ananging negaripun Dita ingkang kaepa Adidasa Purwa eka marang sawiji adili luwih dasa 10 Purwa marang wiwitan. Senadyan kathah titahing dewa ingkang sinungga ing pratiwi, kinasmaning akasa kinapiting samudra, Raja Samyanggana raras, nanging datan kadya ingkang ginupiting dalu samangke. Yakti ingkang sinebat gumlaring negari Dwarawati, ya negaring Dwaraka, ya negari Jenggala Manik. Pramila winastan negari Dwarawati yaiku polawaning jagat utawi wanganing rasa Dwaraka. Panggonaning bebuka apantesa kinarya pambukaning kandha saratri mangke awit ngupaya negari 100 sarantuk kalih nadyan 1000 tan jangkep sadosa. Dasar negari ingkang panjang punjung pasir wukir gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja tur dasar para kawulane sedaya samya sayek saeka kabdi akarya luhuring nusa bangsa lan negari. Tuh negaring Dwarawati kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse jero tancepe adoh marang kuncarane. Pramila datana memukal lamun ngenguwung tejane ngambar arum kuntaping nagri. Lah sinentawa ingkang jumeneng nata ambek bau denda Nyakrawati. Yakti aja juluk Maha Prabu Sri Bathara Kresna, ya Prabu Harimurti, ya Prabu Padmanaba, Kesawa Wasudewa, Narayana, Danardana, ya Sang Wisnumurti. Narendra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi dharma, angayomi agami suci, angayomi para kawula kang samya angreksa raharjaning nagri. Tuwin ngayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes. Kapungkel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggunga nadyan sarate tanana pedhote. Nujuri sajuga sang nata keparang miyos tinangkil mungguing sitinggil Binaturata. Lah sinentawa ingkang keparang nyaket mangarsa lenggah mabuka amarigelu Susilarja wadana tumungkul yayah kanjeng Pertiwi. Tuh menika warnanira piswanipun putra dalem satria ing parang Garuda kekasih Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Raden Samba mengkarakan piswanipun satria Garbaruci nenggih Raden Setyaki ya Raden Singa Mulangjaya. Dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem Rekyana Patih Udawa. Kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja amber blabar panyayah samudra tanpa tepi. Marika busananing para wadya tinon kadi panjraing puspita. Mangkono rewusing samekta. Sanata arsa medhar sabda dadi mangkono pangodas maraning driya ingkang dereng kababaring lisan.
Sri Tinon ing pasir bakat busana maneka warna sepak puspiteng udyono miyang banjara sarwara ranggeng maneh Narawata ana Obro prabanyo kang sumirat kenyaring deca liwara
lat sisiring dadit wimbo kekontomre inggit katiuping samirana mandra sabaran mangambar kungas kepeki madyaning pasewakan tandya Ngiwang sukma jagat mangadya linuwih Kakang Pati Udawa ayo kongsi ndadekke kaget ing pamikirira marmane pasuwanira ingsun piji mangarsa saekti ingsun mung bakal mundhut pawarta kadiparan anggonira rumeksa prajaningsun Kakang Patih Udawa hai non igawet mundi pangestu dalem sedaya para nayakaning praja tansah sumungkeming panjenenganing nata boten wonten ingkang angliruaken dawuh senadyan para kawula ugi tansah tuwuh ing boga astra tansah sumanggeming karya luhuring nusa bangsa lan negari ayo non inggih Yaya Pati Udawa ingsun nedha nrima dene sira widakda rumeksa prajaningsun lan bisa njunjung asma keprabanan ingsun pakarya kanggo mangkono lestarikno ya Pati Udawa hai non kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan ngaturaken sumungkeming pabekti sinuwun Yaya Pati wis ingsun tampa nanging tiba padha-padha kadangipun Kakang Yai Setyaki dikepara ngarsa piswanira lan padha kanthi praharja Yai Setyaki nggih awit mundi pangastunipun Jengkoko Prabu lulus raharja biswanipun ingkang Rai Garba Ruci boten manggih halangan setunggal menapa kejawi saking menika ingkang Rai ngaturaken sumungkeming pambekti kunjuk wonten sandhaping pepada paduka Jengkoko Prabu Indrawati Setyaki sira ngaturke pambekti wis ingsun tampa akarya bombong penggalih ingsun astutine ingsun wae tanpa nono Setyaki hai non sanget kapundi mugi dadosna jimat paripe putra ingsun kulup Samba Wisnubrata kepara ngarsa piswanira kulup Samba kula non inggih Rama Prabu kejawi saking menika sawanipun Kang putra pun Samba ngaturaken sumungkeming pabekti kunjuk wonten sahendhap pepadhanipun Kanjeng Koko Prabu Samba sira ngaturke pabekti wis ingsun tampa akarya bombong tias ingsun pangestunipun Rama Gyagi Tampanana Samba kawula nuwun inggih sanget anggen kula mundi Rama Prabu Samba pancen iki dudu pasewakan kaya padatan nanging pun Rama kepengin sajarwa miji marang jeneng sira Samba inggih Koko Prabu kepareng ingkang putra pun Samba lajeng sumadung dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi ingkang putra sampun sumedya nirengaken karna manglungaken jangga murid terwaca anggen kula nampi sabdanipun Rama Prabu Andra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre
Sekar kadung ko ngas kadanyo maweh raras retaning driya Sombo ana tetembungan anak anung anindita tegese duwe anak lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kudu kababar ana ing pangerti. Sombo pun Rama iki tinitah dadi wong tuwa dasare yuswaku ya saya tambah. Mestine umpama ta srengenge mono bakal ya banjur nglewang mangulon. Lan ora suwe maneh neng diparane mesti aku bakal manjing alam boko. Neng diparane mesti aku bakal manjing surup Sandyakala. Lumaku ning jagat peteng bali marang alam boko. Eling-eling mati kuwi saben wong mesti bakal nyanyi. Pisaing raga karo sukma ora mawas sing sugih, ora mawas sing mlarat, sing kasinungan derajat pangkat, ora mawas sing bagus sing ala. Kabeh mesti bakal ngincipi pati. Nanging yen urip iku ana werna loro yaiku urip sadurunge mati lan urip sawuse mati. Sing kaping pindho saiki ngrembug babagan negara. Babagan negara Dwarawati iki. Merga ing katentreman lan isi karahayon. Dene karahayon lan katentreman mono bisa kagayuh yen to ratune utawa pangembating praja kelawan kawulane padha sayek. Saeka praya manunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula kudu ana peperintah sira ora kabotan tampa nglintir keprabon ingsun. Inggih. Mesinipun ngaten Rama. Ingkang putra Samba mboten badhe kawratan yen dados Ratu Dwarawati. Kula sagah jumeneng nata ing Dwarawati. Rama, bagus. Pancen sejatine gedhe pangarep-arepipun Rama marang sira. Bebasan ana tembung taruna ngungkuli bapa merga pangajap ingsun lingsire keprabon ora urung besok ya mung sira. Ya mung sira ingkang ingsun dama-dama lan ingsun kekudang nglintir keprabon ingsun. Mula pun Rama mundhut marang sira. Sira kudu pinter piguna lan kudu bisa ngedhoi. Bisa ngedhoi marang piyala. Pinter tegese kejaba sugih kawruh nanging uga sugih iga lan pertikel. Lire kudu bisa murakapi marang bebrayan. Kulina nanjake kapinteran supaya bisa sumrambah ing akeh sabanjure. Anak ratu kudu tansah ngedhoi marang piyala. Tegese anak ratu munut kudu sumingkir saka sakabehing maksiat. Nanging kono ngopo? Yen ingsun sawang kapinteranmu kuwi durung sepira. Nanging jebul lekasira kok kaya mangkono. Apa dikira pun Rama ora prisa? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupyan-rupyan. Suka parisuka nyuda marang kapraitnaning batin. Rina wengi sing mbok buru mung kesenengan raga. Tanpa gelem ngasah diri, jeneng sira mung tansah ngegungake dupeh dadi anak ratu. Dupeh pasuryanmu bagus, banjur saben-saben kuwi uja hardaning nepsu. Apa dikira pun Rama ki ora pirsa? Dolanmu saiki senengane ning ngendi pun Rama ki pirsa kok. Kowe mung ngendelke dupeh dadi anak ratu, dupeh pasuryanmu bagus. Banjur saben ana wanita ayu mbok ceraki. Iya apa ora? Ana sing rada apik sithik, singsot-singsot, iya apa ora?
Nggih. Malah kepara gonta-ganti wanita ya apa ora? Sombo. Banjur nggon piguna. Neng ndi pigunamu? Ngendi pigunamu? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Sombo. Rama bakal ngendika akeh-akeh mangkene merga pun Rama tresna marang sira. Mula aja nganti ndadekake renggeting pamikira Sombo. Sigra-sigren permana kanca sigra ngraketa nawang sesangka Nalendra mbek marwa sing Katri gumulung mangrempahing wadya kurada kura reka giri Rama Prabu Jimatopun dan kula sareng kula midhanget kathah-kathah pangandikanipun Rama Prabu kados tinothok braja lungit kula Destun saestu ing atas kula menika putra nata binatara nanging jebul salaminipun gesang kula malah namung ngegongaken anggen kula dados putra paduka Rama Prabu kula ngurmaosi bilih kula menika tasih adigung adiguna kula nyuwun pangapunten Rama syukur yen jeneng sira wis bisa ngrumangsani tegese lekas sira isih bisa didandani merga pun Rama iki mecut marang sira Sombo saru dinuru ing akeh yen putra Ratu Ndwarawati sing wis kondhang kajana priya Ratu Setyaning Ratiti sing Bathara Wisnu jebul ibarat gajah nanging anak-anak tikus Sombo Anggir sapa menika wau kenging menapa kok ngertos lajeng nglepat gesah lho lemu sowan linggo ngarep ki gatekke apa ora Ji mirengke pengendikanipun Kakang apa ora apa marah nglamun iki kirang wijak ya mula sesuk meneh iki nek ning pasewakan ki gatekke pikirane ki ora tekan kono-kono ora ngalamun wae nggih nyuwun pangapunten Setyaki Udawa kula wonten dawuh Udawa Kakang Udawa Setyaki kula wonten dawuh Kakang Udawa Setyaki kula wonten dawuh Kakang Udawa monggo kula dherekaken monggo Prabu monggo nyuwun pamit kula dherekaken arep nendi lho anggere sapa meneh ndi mulane sesuk nek iki ora ngalamun ora turu digatekke
dumeh bar kecekel polisi. Ana apa Setyaki? Mboten sampun sah. Sampun. Mboten sah dibahas malih sampun menika. Menika pun mboten penting. Ya. Pancen iki mau ingsun ora kok ateges ndukani marang putramu Samba. Nanging niatku pancen nyeblak mecut dimen Samba kae ora mung sumindhi marang wong tuwa. Dimen Samba tangkar tumangkar pamikire banjur gelem ngulir budi kawana. Yen kalenggan iki Jawata bakal matedhake kanugrahan wahyuning ratu. Mula pancen Samba tak pecut nganggo rembug sing kaya iki mau dimen ginugah rasane. Mangkono nggih. Mila kok lajeng klepat kisah wis ben wae. Nadyan mengkono, Setyaki lan Kakang Udawa aja ditegake putramu Samba. Awat-awatana bebasan adoh diceraki, cerak didoi. Sing baku tetep diwulati. Karepe Samba arep kepiye syukur yen Samba nyata ginugah rasane kang banjur gelem ngasah diri lan mahasing asamun tapa gawe wahyuning ratu. Hai Nun, estuake dawuh. Eyang mekaten, ingkang rai kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Setyaki aja kaya bocah cilik sing praetna ngati-ati Udawa jeneng sira uga. Awat-awatana putramu Samba babar pisan bodholna pasewakan ingsun nedya kundur kedaton. Hei Nun ngesuaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang abdi kepareng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu. Kakang Udawa surtiti ngati-ati aja ninggal duka prayoga. Purna gatining pananggilan. Sanata arsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharekaken sangganing Prambanjani Kitanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil pecanan keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata kaya tansah angiram lakune.
Tenan ora, Truk? Tenan kok. Adek iki isih nderekke apa jenenge pendhita nom lho, Gong. Heeh apa? Iya no iki mau bareng karo bapak jare ana pendhita nom. Berarti nganu iki bendera anyar iki. Ya wis kaya ngono, ya iso disebut kaya ngono kuwi lah. Sapa Truk jenenge, Truk? Begawan Madu Kesma. Madu Kesma lak pabrik. Dagel ta kowe? Madu Gondo, awetan kono kan. Ya wis dicukupke sik le. Kegojekan iki ya wis jam pira ta iki? Wis setengah 3. Lakone isih dawa ya. Isih dawa iki. Isih. Dhewe iki isih apa jeneng kok gajahe barang metu engko. Jaranan barang iki engko. Kok apa? Heeh. Sapa jenenge? Alah, Madu Bronto, Begawan Madu Bronto. Wah apa? Anyar kuwi. Anyar. Ya saiki gak isih bawa aku selak kepo aku urung nilai aku mau. Ayo sayo Gong tak. Arep nganggo apa iki lho sibuk? Ah manut kowe aku. Arep nganggo jeneng. Nganggo kae. Oh iya. Jeneng ya ning nalaka nganti langit. Alon tata lenggahira risang marta tameng tasih misuda antana raras ilahing bunga sing tanpa upama dening nggonku mangasrama ana pretapan ringing putih iki
malah wis nampa siswa. Mara kepara wis tak rengkuh Kadang Taruna. Yai Sumitra inggih sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Dene paduka kersa nampi pasuwitan lan anggen kula badhe napak padha Guru Perwita dhateng paduka Hyang Adi Premban. Inggih. Kula nggih matur nuwun. Dene semasa anak-anak kula wonten mriki nggih pun direngkuh dados kaluwarga. Ya Kyai Semar. Malah aku ingkang matur nuwun krana Kyai Semar iku bebasan pusaka bisa kandha, jimat bisa ngucap. Pun. Kula nggih mung derajate ngaceplik kok Bremban. Ndara Sumitra. Mboten nyono nggih malah wonten mriki sami wilujeng to Gus. Pangestune Kyai Semar slamet sowan kono pertapan. Kyai Sumitra, sumangga pengawak Bajra Bayana wigati apa? Dene kraya-raya prapta ing pertapan Ngringin Putih, bebasan teken janggut syukur Jogja. Sira lakoni nilar kasatriyan mung marani wana pringga kang yekti caketing bebaya. Yai Sumitra, Dosa Ngadi Premban, kegilapan menapa dateng greget os ing manah kula. Sedyaning manah kula sepisan badhe nglebur napak padha Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni. Syukur yen to kersa ngubering ngelmi ingkang damel pajaring manah dene ingkang kaping kalih. Kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh inggih menika Kang Mas Abimanyu. Menika Premban keparenga paduka paring sabda tama ung ilahing astunama sidam Yai Sumitra. Yen bab murcane kadang Muredaya Raden Abimanyu aku durung bisa paring katrangan. Krana iku isih kasasaban ron salomba. Lan bab nggonira bakal suwita marang aku iku apa ora luput ciptamu. Merga lamun sira mamre aji jaya kawijayan kuleting kulit atos sing balung. Para pandhitaning praja tak kira ya wis ora kurang ingkang padha limpat budine putus kawruhe. Beda karo aku Begawan Madu Branta iki mung pendhita gunung sing ngertine mung mantun gagah. Lan bebedak satuwana Yai Sumitra Premban bebasan kedung jero kenging jinajakan nanging lepasing budi para sarjana sujaning budi ingkang saged anjajaki nggih namung sesamining sujana Premban. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan ngenangi wadana ramu-ramu kalingan hangrangan sang tiap manangkung sumungkam guling sang kakung rarapo baboe maneman peraten dek branto kulup tada runti Nyai Sumitra nyoto pratitis nanging kaya durung titi wancinipun kakang medharake ngelmu marang sira Yai. Prayogane Kyai Sumitra saiki sawetara mapan dhisik ana pungkuran. Kyai Semar lan anak-anak muga mangkono. Sawetara padha mapan ing pungkuran merga iki sajake bakal ana lakon ingkang wigati. Nggih, matur sembah nuwun Premban. Lan sendika ngestakaken dawuh Premban. Nggih. Ngestakaken dawuh Premban. Ayo tole. Iki Premban Begawan Madu Branta bakal ana wigati. Ayo. Sawetara awake dhewe padha mapan ana mburi dhisik.
Ambak sang para marta dumadita kang wis limpat parama widyang sanyata lagi wae aku nedya manjing sanggar pelanggatan pertapanku kok kerawan wujuding cahya biru maya-maya sumunar mawa Prabowo panjenengan menika sinten aja sira tambuh marang ulun krana beja-bejane titah ora kaya pendhita ingkang peparab Begawan Madubranta. Dasare jeneng kita nglakoni semedi tarak brata, katitik katun sumunar tejamu nyada lanang. Sumeblak jagatmu kaya ngawe-awe tekaning kanugrahan kang aran Wahyu Cakraningrat. Kepengin manuk mono jagatmu iki lan kepengin sasana ing singasana adi jiwa ragamu. Sang Resi wangakno wiwara tamanmu ulun bakal sajiwa momong marang jiwa lan ragane pandhita ringin putih ya Begawan Madubranta. Nguyak Wahyu nganti keplantrang tekan kene sajae iki mapan ning pertapan ana pendhita muda tur bagus. Sapa sing dadi peparabmu, Pendhita? Inggih Raden. Ingkang kula kangge mangasuma menika pertapan Ngringin Putih. Dene peparab kula Begawan Madubranta. Lajeng panjenengan menika sinten Raden? Yen kowe pancen pendhita kesdik kudune wis ngerti marang aku mergane aku iki bocah sing kondang putra nata ing Dwarawati kekasihku Raden Samba Wisnubrata ya Raden Kusuma Wiratmaka. Panjenengan menika Raden Samba Wisnubrata putra Dwarawati. Ya, Begawan Madubranta. Nganti keplantrang tekan kene aku nguyak beburonku ya kuwi wujuding wahyuning ratu. Mongko tak sawang tejamu manter genah yen wahyu saiki mampana ning Anggam. Ayo. Saiki wahyu tak jaluk. Duh Raden, lajeng anggen kula badhe nyaosaken kados pundi. Krana kula mboten rumaos kecandhaan wahyu, kakehan wuwus ora gelem nglungke wahyu apa kudu tak rada parepeksa kowe Madubranta. Duh Raden, kula mboten badhe ngajab pasulayan nanging kowe iki pendhita isih nom. Ayo, nyata perwira golek papan sing jembar tak todhi sing dadi kadigdayanmu. Kakang Samba mlayu-mlayu mau jebul nguyak wahyu. Jebul nguyak wahyu sing mapan ana ing pertapan kono tak paranane.
apa pendhetane? Kowe sapa? Begawan Madu Branta sing dadi peparawuh. Wah, lah kurang ajar. Kowe jupuk wahyu kowe. Kayo gelem tak jaluk apa ora? Ora gelem ngulungke tanggo gatheng sirahmu kowe. Waduh. Sekawit kula bombong awit uninga nyatanipun paduka anak Mas Gesah menika jebul tapa nggayu ayu syukur nger lajeng menawa pikantuk damel iki nger kados pundi anggenipun mangun tapa inggih Paman Setyaki saha Siwa Udawa kula sampun mangun tapa astunipun kula sampun kecondhoan wahyuning ratu nanging wahyu oncat lajeng mapan ning angganipun pendhita muda nami Begawan Madu Branta nanging jebul pendhita menika sekti sanget kula boten saged ngrebat wahyu Paman Setyaki. Kula nyuwun pengayoman Paman. Aduh nggih. Prayogi monggo kundur kemawon. Lelampar menika dipun aturaken wonten ngersanipun Ingkang Rama inggih Koko Prabu Kresna. Nadyan bebasan sampun kekalangan Maloya njajah desa Milangkori njalak paningal parandene dereng saged kepanggih yuga kula pun Abimanyu Arjuna sak dalan-dalan kowe nangis nganti kaya tangkis dadal tetesing luhmu mongko saektine Dimas Arjuna uga luput lepat kula ayo to Abimanyu nalika semana mbok dukani senadyan nalika iku nggonmu ndukani mung kanggo srana mecut rasane Abimanyu supaya gemregah ning rembugmu sugal to iya apa ora wah jlamprong nyengeni anak bocah kuwi kena nanging aja nganti kesenggol rasane kaya Abimanyu kuwi mbok menawa mutung merga lehmu ngandhani karo nyengeni bareng lunga terus getun inggih kula rumaos getun Uwu Prabu mbok inggih kagunganipun kaca paesan menika dipun pirsani wonten pundi donganipun anak kula Angka Wijaya aku ya wis maca paesan nanging sing ana mung peteng ayo iki sing jenenge kaca pengilon iki ya terkadang sok buwet merga iki ya wis suwe banget ora tak lap mbok ampun gegojekan to Koko Prabu
Wong kula menika nembe susah saestu. Lho, tegese iki kaca paesan ku ya sok kemendungan. Karone yen kaca paesan bisa nuduhake mengko ndak ora padha mbudidaya. Nah Nyai percaya wae, Abimanyu kae bocah sing kulina prihatin. Dadi umpama lunga mestine lungane ngudi ngelmu lan gayuh kanugrahan. Wis to, titerono wae. Sun Samba, gajeke sira mau tak pecut rembug banjur sira trima lunga sajake krasa. Banjur ngedegake kita apa? Iki teka-teka kok banjur nangis ngopo? Inggih Rama, kula mangun tapa gayuh wayuning ratu sampun saged kasembadan kecondhoan wahyu nanging boten nginten jebul wahyu oncat. Wahyu cacaking Kang Putra Samba malah samenika wahyu mapan wonten ing angganipun pendhita ingkang nami Begawan Madubranta. Rama nuwun pangayoman. Rama nuwun pangayoman. Nggih, Prabu. Pendhita nom menika sekti sanget. Saestu sekti sanget. Weh, lah dalah Arjuna Werkudara ayo melu pun Kakang tak buktekke kaya ngapa pendhita nom kuwi mau. Kancing langit kelap-kelap ngerenjang resang mawe gandrung mapane ana ringin putih yen ngono sliramu ingkang peparab Begawan Madubranta inggih kasinggihan paduka menika nalendra ya ingsun Prabu Kresna Nata Dwarawati Kyai ringin putih kowe ingkang rebut wahyu cakraning receka anakku Samba ya duh sinuwun Sang Sutya Ningrat kula menika mboten ngrebat nanging wahyu menika mapan kedah nindingi dhateng gesangipun titah
Mbok menawi wahyu kala wau sampun saged nyumurupi dhateng gesang kula ingkang tansah kula udhahaken dhateng margining kautaman. Pramila nuwun sewu. Kula mboten niat ngikara dhateng ingkang putra Raden Samba. Nanging upami paduka ingkang pinangka sudarmanipun Raden Samba menawi rumaos kuciwa penggalipun saestu kula nyuwun pangapunten. Lan upami paduka badhe duka, badhe paring pidana, kula wontenipun inggih namung pasrah semarah dhateng paduka. Begawan Madubranta. Rumangsamu mbok anggep enteng ya? Kowe ngerti to? Ingsun rawuh ning pertapanmu iki nganti mantasaning para satriya. Ya kuwi Yai Sira lan Yai Arjuna. Monggo yen nganti adikku Werkudara nesu yen mung bakal ngrusak pertapanmu iki ora nganggo suwe. Nanging sumurpa, apa dikira Kresna bakal mentala karo kowe? Apa dikira aku bakal tega mateni karo kowe? Merga yen nganti aku tegel marang kowe bakal sinurak ing jagat. Ing atas nata Ndwarawati iki jajaring wong tuwa kok bakal mentala marang jajaring anak lanang. Mongko kowe kuwi jane didama-dama digekudang dening para pepundhen. Digadang-gadang dening para kawula supaya bisa dadi satriya bebeteng ing jagat. Nanging kowe lunga wae kok dadak amping-amping etok-etok madeg pendhita ana ing ringin putih. Ayo, coba wangsulana. Kowe kok lunga wae dadak amping-amping dadi pendhita ing pertapan ringin putih kene. Lan dadak nganggo jeneng Begawan Madubranta. Ayo, gage wangsulana, anakku Abimanyu. Mursid nganti gawe bingung. Lunga jebul tapa nggayu kanugrahan wahyu. Apa wis kasembadan ngger Abimanyu inggih. Sedaya inggih awit saking dawuhipun Kanjeng Rama. Pangestunipun Kanjeng Rama sampun Rama. Kula sampun pikantuk wahyu cakraningrat. Wahyuning Ratu Syukur ya ngger. Pun Rama melu bombong iki Sumitra uga malah ana kene. Punakawan ya neng kene inggih Rama. Nderek ngrencangi Kang Mas Abimanyu. Inggih. Dadi cantrike Begawan Madubranta. Sapa Truk? Sapa Truk? Wah kuna. Sinuwun Prabu Ndwarawati ngono karo Raden Werkudara Arjuna Ndara Werkudara. Dong apa rene iki? Dong golek duit apa ya Truk ya? Ya ora. Kuna wis anu lho. Mbok didelek. Kae jeriteng apa ya, Truk ya? Lah iya. Ora seru-seru gong kampleng lho iku gong. Kok do tekan kene ngopo to, Truk jane iki? Mbok disawangke lho. Pendhitane sing tok tutke iki mau dadi sapa? Lho, kok ana Raden Abimanyu barang? Lah ya kuwi sing dadi pendhita kuwi. Saiki iso malik-malik. Iso saiki. Wis ketok wis ajar trik sulap barang kae. Ora ngono kuwi Truk, ora. Nek krungu dijemparing cengele mah. Masalahe Ndara Janaka kae nek kon jemparing pinterna. Wah, banjirut garing jan pekok menanok kae kok. Bener. Waduh. Kan teleke kae pun diwenehi gembok apa kepiye to kae iki? Seru banget ya, Truk. Wis ora apa-apa. Kok lak sejelit meneh dikamplengi Ndara Werkudara. Nengke wae. Nek bali rene meneh lak tenan Gong ora ngapusi aku, Gong. Nang ketoke kok ora bali rene. Lah ngapa iki? Lho, lha kowe iki merono to? Lah aku ki mung mubeng kok. Golek sensasi aku ki nganti. Aku butuh sensasi baru. Lho lagi wigati lagi kangen-kangenan ki lho. Iku ora sok liwat to, Kang.
Ayo jenenge wong arep ya ben ora tegang-tegang banget ngono kuwi lho. Ah justru nek wis tegang ngono kuwi kepenak banget lho kowe. Iki jane omongan tekan ngendi to iki? Ayo wis ngono wae. Men do diteruske kae lho. Mergane yo arep kawane kon salin. Mbok metu wae apa yo truk yo. Lah aku wis ngene iki, Gong. Aku wis salin iki, Gong. Ora ya wis ora usah metu po, men aku wae sing metu. Aku biasane metu iki. Wis nang-nang wae truk iki truk. Arep nanti. Ayo kowe arep nanti kowe. Mbok Kang Gareng kowe iki mbok ora sok ngisruhi wong lagi wigati to kowe iki. Aku ki pengen golek sensasi meneh iki arep liwat meneh aku ki. Kowe meneng ngene kene mbangane tak rangkeng kowe. Wis meneng wae, do meneng. Do meneng lho. Iya, Gong, sing wis meneng iki aku. Wis ngantuk aku, Gong. Tak tinggal turu sik apa ya, Gong. Ayo meneng wae sik nang ngono kuwi meneng. Kang Gareng kuwi. Ora salin sik, mengko sik metu. Reng. Bela reng. Reng malah raup. Reng. Apa ya iki? Engko ki sik metu rasa salin sik. Akan kowe sing metu kok. Alah nanggung kowe kok karis dile to lho. Karis dile iki lakone iki. Meneng kok kuwi kon sida kon meneng apa ora iki? Ya tak meneng aku. Syukur yen ngono. Syukur jare truk. Kowe ki meneng. Kowe ki meneng to, Gong? Tak jahit lambemu lumahan kowe. Syukur yen ngono tegese anak Janaka padha gedhe prihatine. Koko Prabu. Piye Mas Janaka? Kakang Semar, kula. Anakmu kae mbok dibelah kabeh. Mudar tenan aku, Truk, iki, Truk. Wis aku tak salin wae tak ra metu wae aku tak turu wae. Mulih aku arepan. Suhu pekok kowe kegongan. Wis ono. Delik parani rene. Koko Prabu piye? Menika Abimanyu malah sampun pikantuk kanugrahan wahyuning ratu. Ya, pun Kakang nyarep wis paring pangandikan to. Wah, aku melu seneng. Nanging Kresna kakangku, anane lelakon iki Somba anakmu mesti kagol. Wis bab Somba bapakne sing ngendhake kamurkane. Dadi Begawan Madubronto kae adimu Abimanyu inggih. Nanging kawit pahyung menika mapan wonten angga kula, nanging sapunika ngalih wonten Dimas Abimanyu. Kuwi kabeh merga sekala putmu dhewe. Pun Rama wis wis paring pangandikan to. Wis paring dawuh yen to aja nganti darbe watak umuk sesungaran. Nanging piye? Kowe lagi kedunungan wahyu sedhela wae wis umuk. Wis sapa sira sapa ingsun. Mula ya ora mokal yen wahyu banjur uncat. Banjur mapan ana Abimanyu merga kae bocah gedhe priyatine. Gedhe tapa bratane nanging Somba. Gandeng sira ya wis masing sampun minangka wong tapa bratamu kabeh ya mesti ana undhu-undhuane. Nadyan putraku Somba ora bisa kedunungan wahyu ning ratu, nanging besok Somba uga bakal kadunungan wahyu ning patih. Raden Somba rumaos kagol penggalihe padhang sutaning galih kagol kagelan tapi lawur kisah malih menjang timbul menawi wonten lampahan Somba Ratu.
kae ana rantak-rantak prajurite para Kurawa kae padha ora nrimake yen Wahyu sing entuk ya kuwi anakku Abimanyu undurna ya Werkudara ya. Ayo Werkudara Kartamarma. Wah. Jaluk Wahyu cakraning Ratnya, cakraning Ratampan. Punden niki lampan Wahyu cakraning Rat pun purna sing disuwun saged ambabar kanugrahan agung utaminipun dhateng warga ing sampangan mantu mriki mugi tansah jinangkung binerkan dening Gusti sedaya warga tansah pinaringan kabagas warasan lumintu rejekinipun ayem tata titi tentrem. Bagong apa? Wis rampung kok iki. Wis ya wis medhun. Mugi-mugi pinaringan kabagas warasan lumintu rejekinipun ayem tata titi tentrem ndara rahayu.